ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takunu kalladzina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wa idz zayyana lahumus syaitanu a'malahum wa qala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Falamma tara'atil fi'atani nakasu ala aqibaihi wa qala inni bari'um minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Wallahu syadidul 'iqab. Wala takunu lan aja ana sira kabeh, aja dadi sira kabeh. Kitab teng sahabat Ansor Muhajirin. Wala takunu lan aja dadi sira kabeh. Aja dadi aja bermental kalladzina kaya wong akeh. Kharaju kang padha metu sapa alladzina min diarihim sangka omah-omahe alladzina utawa sangka basis-basise alladzina, sangka daerah-daerah alladzina. Liyamnahu supaya menghalangi atau supaya membela sapa alladzina. Ghairahum irahum. Aino begitu. Irahum ing kafilahe alladzina. Ini sebenarnya boten iki. Irahum ing kafilahe. Kafilah dagange alladzina. Walam yarji'u lan ora padha gelem bali sapa alladzina ka adana jadiha sawise slamet tekir. Oleh ra gelem bali maksudnya nerusno perang, batoron krana keangkuhan, batoron krana kesombongan atau krana keangkuhan. Waria an-nasilan krana pamer ning manusa. Waria an-nasilan krana pamer ning manusa. Haitu qalu sekirane ngucap sapa alladzina alladzina temriki isine Abu Jahal Abu Jahal sak balane. Haitu qalun sekirane ngucap sapa alladzina la narji'u hatta nasrabal khumur. La narji'u ora bali kita hatta nasraba sehingga ngombe kita al-khumura ing pira-pira arak. Wanan haralan nyembelih kita, motong kita al-jazira ing hewan kurban. Watu drobulan den pentasno, dipukul mesti den pentasno. Alena ing atase kita apa alkiano apa penyanyi wedok maksudnya penyanyi perempuan, penari ini. Watu drobulan den pentasno alena ing atase kita apa alkiano penari. Ibat green ana ing badar. Fayata sama umangka dadi sono. Fayata sama umangka dadi krungu bidzalika kelan mengkono-mengkono kabeh. Pesta wae, pesta minum dan penari perempuan. Sapa anaku sapa manusa. Waya suduna lan ngalang-alangi sapa alladzina. Annata ing manusa. Ngalang-alangi an sabilillah saking agamane Allah, saking dalane Allah, maksudnya agamane Allah. Wallahu ta'ala bima lan perkara yak maluna kang nglakoni sapa ngakeh. Dia iwata iku muhitun kuwi dat sing liputi. Maksudnya dat sing iso ngatur sing nguasai ilman apane pengetahuane, pirsane. Fa jadi mongko males sapa Allah ing alladzina fi iklan mayak malu. Wa Qur'an ini ngasira Muhammad izzayyana lahumus syaitan. Izzayyana nalikane maes-maesi lagu maring alladzina. Apa setan setan. Dia memoles misalnya, memoles sangka barang sing batil sawangane bener kuwi zina. Iblis itu sapa iblis? A'malahum ing pira-pira prilakune to ngamali alladzina. Bi an sajja'ahum. Macane tasjid. Bi an sajja'ahum. Gambare arep yen to ngekeki rasa kendel, memotivasi kendel. Sapa iblis? Ing alladzina yang kafir, ing kufar tenan. Bi an sajja'ahum. Gambare ora ento ngendelno wis apa, memberi motivasi kendel. Sapa iblis ing kufar, ala liqa'il muslimin ing atase mapak wong Islam, merangi wong Islam. Lama khofus mangsane kuwatir sapa ikilah kufar al-khuruj ing metu min a'daihim sang musuh-musuh kufar bani Bani Bakrin Bani Bakr. Wa qala lan ucap sapa setan lagu maring kufar. La ghaliba lakumul yauma minan nas. Lagoli ora ana kang ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh. Lagoli ora bakal ana sing ngalahno iku mujud lakum kedue sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Minan nasi sanging manusa.
Wa inilan sak temne ingsun ujarun iku mitra utawa mitra terusane tangga lakum kedue sira kabeh. Mingkinan ata saking kabilah Kinanah. Wa kana lan ana sapa iblis, iku ata teka sapa iblis ing wong kufar. Di surati Suraqah bin Malik ing dalem bentuke utawa bayangane gambare Suraqah bin Malik. Ini sayyidi tilkan nahiyah, ketua sukune mengkono-mengkono kelompok Kinanah. Falam mataroat mongko semangsane berhadap-hadapan, saling melihat maksudnya. Il takot tegese saling berhadap-hadapan sapa alfiatani sapa dua kelompok. Al muslimatu tegese kelompok Islam wal kafiratu lan kelompok kafir. Waro ala ngerti sapa setan, sapa iblis al malaikata ing malaikat. Bahkan lan ana apa yadu tangane iblis itu siatil Haris bin Hisam ing dalam tangane Haris bin Hisam termasuk musuh besar Kanjeng Nabi. Maka mongko aleh utawa mongko mundur sapa iblis. Yaiku namane aleh utawa mundur. Ero saat kese mundur sapa iblis. Ala kibaye ngatasé tungkak loron iblis. Maksudnya balik kanan mundur total. Hariban halelah melayu. Hariban halelari. Wa qala lan ucap sapa iblis. Inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bari'un wong sing terbebas minkum saingi sira kabeh. Wa qala lan ucap sapa iblis lamma qalu semangsane ngucap sapa kufar lagu maring iblis. Atuh diluna ala hadil hal. Ana to nginakno sira, menghina sira nak kita ala hadil hal ing atase ikhlas keadaan. Iblis ngucap inni bari'um minkum. Ini saat temen ingsun bari'un wong sing terbebas minkum saingi sira kabeh. Min jiwarikum saking kemitraane sira kabeh utawa tetanggen sira kabeh. Ini saat temen ingsun aro iku ningali ingsun maing perkara latarona kang ora ningali sira kabeh minal malaikat sing malaikat. Ini saat temen ingsun akhofu kuwatir ingsun utawa wedi ingsun Allah ing Allah. Ayyuh likani ing yen tong rusak sapa Allah ni ing ingsun. Wallahu ta'ala usadidul iqab iku banget siksane. Wallahu ta'ala usadidul iqab iku banget siksane. Idzaqulul munafiquna walladzina fi qulubihim nalikane ngucap sapa al munafiquna pira-pira munafik walladzina lan wong akeh fi qulubihim kan tetep ing dalam atine alladzina maradun lara ati penyakit ati du fu'tiqatin tegese kelemane itikad oleh komentar wong munafik gharra ula idin gharra menipu ula ing kono-kono Islam ay muslimina sing boro-boro wong Islam apa dinuhum apa agamane muslimin. Mergo ikhraju krana metu sapa muslimin ma'afilatihim sertane sidike muslimin. Yuqatiluna merangi sapa muslimin al-jam'al kafir ing kelompok sing akeh. Tawa human krana salah paham. Maksudnya krana mung nyangka, krana berkhayal cara bahasa Indonesia. Annahu min sa'tamne muslimin ing soruna den tulungi sapa muslimin. Bisa babihi lawan sebab ikilah kita, sebab din. Kala dawuh sapa Allah taala fi jawabi ing dalam jawabi munafikin jawabe Allah wa may yatawakkal 'ala Allah wa man disapane wong ya tawakkal pasrah sapa man 'ala Allah ing atase Allah ayatik sanga kata wa saka yatiku ayatik tegese percaya sapa wong bihi lan Allah ya gulit mongko bakal ngekeki kemenangan sapa Allah utawa ya gulit mongko bakal menang sapa man sami fa inna wa mongko satena wa azizun sing agung. Ghalibun tegese kang lindih ala amrihi ngatasé keputusane Allah. Hakimun tur dat sing bijak penuh hikmah maksudnya visun iki ing dalam ciptaane Allah. Menurut terang sing iki keterangan sami kalian ini masalah perang Badar. Masalah perang apa? Badar. Jadi perang Badar itu satu perang gitu. Sing dadi pokok jadi asal usul Islam jaya ya, dan dedengkot orang kafir banyak yang meninggal termasuk sinten Abu Jahal. Jadi ini kalau terang lebih lanjut ini terkait kalian keterangan ini. Jadi intinya niku kafilah dagangnya Abi Sufyan. Abi Sufyan ini zaman itu jabat presiden Mekah. Jadi secara struktural kenegaraan, niku Abi Sufyan itu presiden Mekah. Tokoh besarnya termasuk Abu Jahal. Abu Jahal itu nama lakopan. Sebetulnya nama dia itu Abdul Hakam. Orang yang dianggap paling bijak. Ini rumahnya ya, terus
presidennya sinten Abi Sufyan, dan kote pembesarnya termasuk Abdul Hakam. Mulane teng hadis-hadis ning periode Makkiyah Nabi nak nimbali ya Abdul Hakam. Itu gelar Abi Jahal sinten Abdul Hakam. Orang yang penuh dengan kebijakan. Wong Islam berhubung dene dengkil diceluk napa Abu Jahal. Abu Jahal punya kepentingan melindungi kafilah dagangnya karena akan melintasi daerahnya Muhammad Madinah. Harusnya ketika kafilah itu terbukti selamat karena bisa melintasi Madinah selamat. Dunia Abu Jahal bali menang. Ya, wangsul temudi Mekah. Tapi Abu Jahal gak ada perhitungan, pasukan sudah dikerahkan, mulai menang rugi. Wis kadung dekat musuh, artinya dekat Muhammad, menisan bantai sinten Muhammad. Ya, akhirnya Abu Jahal gak mulai. Aku nak mulai menisan pesta. Wong Arab bisa sami kalian wong gendo-gendo negara liyane berpesta gambarannya yo nyabu ambek penari perempuan. Maksudnya aku gelem mulai nak tok omah iso nyabu, iso minum-minuman alkohol, lan iso nyewa penari perempuan. Nah, pesta itu karena seneng iso bantai dinten Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad tok wahyu kon menghadapi sinten Abu Jahal. Karena Abu Jahal adalah negara yang kuat, mewakili negara yang kuat dengan segala perangkat perang sing siap. Nabi Muhammad ngadepi nggih ala kadare dengan para sahabat. Walhasil akhirnya dua kelompok ini berhadapan. Dan ini sing kaitane kula jenengan sebagai mukmin. Walhasil ini ada kelompok kecil orang Islam berhadapan dengan kelompok besar rupanya dengan Abu Jahal. Dan ini sing iman kita diuji kula jenengan yang hidup di era modern. Sajane cara teori niku dari awal itu sudah ada kamuflase. Ini yang paling angel diterangno teng era saniki. Kamuflase itu di mana Nabi dan para sahabat itu ndelok jumlah wong kafir sing sak munafik ketok sithik. Ben Nabi wani, wong kafir ndelok wong Islam sawangane sithik ben itu wae. Nah, di balik semua kamuflase itu nak cara teori Islam karena ada unsur barang gaib yaitu di pihak orang Islam ada malaikat di malaikat tenan di pihak wong kafir wonten setan ngujuk Abu Jahal CS muni la ghaliba lakumul yawma minan nas wa inni jaru usah sido perang kowe ra bakal kalah karena setan adalah makhluk di luar kewajaran manusia, di luar alam manusia. Maka setan nak omong-omongan mbek manusia kudu mendo napa? Manusia. Mendo manusia iki iso mandi nak lewat mitra. Sampeyan roh sejarah Arab nggih. Yang Arab kados yang sakniki sama dengan negara sekarang. Misalnya kayak Inggris sekutu Amerika. Terus negara ini sekutu Uni Soviet. Jadi kalau bahasa Arab sekutu sini khulafa atau khalif. Nah, termasuk sekutune tiyang Mekah niku khulafa Bani Kinana. Permitaan kalian putih Bani Kinana. Kita ngerti nak mitrane wong Mekah Bani Kinana. Mulane mendo sebagai Suraqah. Suraqah itu sayyidu tilkan nahiyah. Iku ora tenan zaman gak bulat maksud sejarah. Jadi setan mendo ketua suku Bani Kinana di mana Bani Kinana mitrane wong wis itu perang ya. Mesti kita di belakang kamu. Walhasil akhirnya itu perang setan karena dia banyak dari unsur alam gaib ngerti malaikat. Setan itu banyak makhluk pangeran sing dadi PR mulai Nabi Adam sampai kiamat. Dia mulai ngono, nek malaikat putih mulai ngono, nek ambek malaikat loh. Waktu dia lari. Pas dia lari pasukan wong kafir sing pede sebab didukung Suraqah mau. Sing setan niku. Kan niku dadi sinten? Suraqah kurang ajar, pas cangklete perang malah lari. Jadi ini aroma la tarona kuwi ora opo. Ini aroma la tarona ini apa? Kuwi ora opo. Aku ora malaikat ya gak ero. Aku
Aku wedi pengiran tenan. Ini apa apa? Ini terakhirnya jadi filsafat. Ini kalau mulanya cara Islam sing nakal-nakal itu, biasanya ini kampus-kampus itu. Tenang setan. Setan itu makhluk Tuhan paling takwa. Ya, mergo ora setan itu sing tauhidé paling murni, mergo ora tau sirik. Malaikat kan sujud ning Adam gelem sirik. Setan ora gelem blas, berarti tauhidé murni. Wene yo aliran itu ning kampus kan, nunggu-nunggu iki kan. Panjang teng Quran itu banyak cerita di mana setan itu wedine ke pangeran ra karuan. Kama dewi setan iskola lil insani fur falam maka farok kola ini dari umika ini apa buah robbal. Setan itu berkali-kali membuat pernyataan pengakuan nah ini apa buah robbal. Aku wedi tenan mbek pangeran. Lah kena apa setan kok wedi tenan mbek pangeran mergo dekne iku satu-satune makhluk sing roh tenan kedijayane Allah. Dene tau ning swarga, roh malaikat, roh neraka, roh tenan dene detail kekuasaane. Sebab iku wedine yo. Jadi setan iki pancen apik tenan. Tapi sampean ora tau aliran sesat. Setan niku apik tenan. Oleh takwa pangeran yo tenanan, oleh wedi ya napa. Cuma ndekne di penyakit sitok sing disebut takabur. Sombong. Takwane tenanan, tapi sombong. Jadi ndekne iso bedane takwa ambek sombong. Sombongnya jalan terus takwane napa. Itu mungkin ya, kayak sampean-sampean lah mungkin. Misalnya ngeten, sampean istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Di balik kita merunduk merasa dosa. Mengibah sama Allah merasa dosa. Di balik itu kadang ada keangkuhan. Kebutuhan pantas Gusti kula pun rokok. Itu keangkuhan. Paham gitu. Jadi apa sampai enggak mampu setan? Sawangan istighfar tapi punya keangkuhan karena kita kayak tidak pantas menjadi penghuni apa? Jadi istighfar sopan santun kok sombong kepinginnya apa? Mlebu swarga. Ya bisa mungkin bang, satu orang punya perasaan tawadhu sekaligus sombong, termasuk kayak setan. Lalu aku istighfar model ngoten disebut istighfar yang tidak ikhlas, istighfar yang bisa dirasuki setan. Lalu setan pantangan merasuki orang sing ikhlas. Ikhlas artinya istighfar ora krana swarga, ora krana apa-apa, pancen kon istighfar, ora rumah. Malah lho iki tenang ya. Walhasil akhirnya setan itu jadi makhluk paling takwa ning Allah, paling wedi ning Allah. Sebab niku kata cerita teng kitab-kitab. Setan itu sebetulnya jadi hamba Allah paling nyesal. Setiap kali ana manusa bar nakal, terus tobat, setan mesti nangis. Cek bejane manusa. Mergo bar nakal iki iso tobat. Aku iso nakal ra iso tobat. Nangis. Kok dene iri, ana manusa bar selingkuh sok ben iso mlebu swarga iku iri. Jadi setan ora iso hidup di dunia hura-hura mati masuk surga. Manusa cek iso padha ngakal gento delalah husnul. Paham ya? Ya sing gento tuh khotimah diambil. Akhirnya teng kitab-kitab banyak cerita, mulai Nabi Adam nate dirayu supaya memohonkan setan diterima tobat ning Allah. Sampai Nabi Idris, Nabi Nuh. Terakhir sing wani ngajokno permohonane setan Nabi Musa. Ya Musa, kowe roh, nek aku wong paling wedi Allah. Tapi tobat wis gak ditompo. Aku ora klek nek pengiran. Mergo kecelok kali wa sofi. Kowe iku nabi sing paling dekat dengan Allah sing iso komunikasi mbek. Jadi aku jalukno prosedur tobat kuwi. Wis aku pengen tobat tenan to pengen. Aku iri mbek manusa iso nakal iso napa? Yo dari Nabi Musa. Kira Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, setan itu bener-bener sudah niat tuh. Buktinya kepinginan itu diajukan oleh Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Ibrahim ngantos angkatan kula. Mbok jenengan turuti ya. Karena saking senenge Allah ning Nabi Musa, dari Allah, yo. Aku ono syarat. Nopo? Ini sujud ning kuburane Nabi Adam. Nabi Musa seneng mergo kancane teman koalisine setan. Lah saya kan dhisik musuhan saiki gelem komunikasi jenenge teman apa?
koalisi itu. Oh, wis gelem napa? Nggih teman koalisine ndekne wis tobaté wis ditom. Suwen nang Musa. Onda setan. Bisa. Yo ditompo. Setan yo suwen. Tapi ana syarat. Syarat apa? Kowe kon sujud ning kuburane. Setan ngomong wah. Alah saya kok aturan opo. Zaman urip ora geduga, kok wis matek. Umat dere aku umat guyu mata. Ya Musa asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayya. Kok aturan opo sa zaman urip aku ora geduga tunduk. Pemene saiki Adam wis mati. Musa kecewa, dasar setan. Lalu gak terima. Asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayya. Mosok alkon sujud ning dekne saiki mate. Wong zaman urip ya ora gelem. Mulane penyakit setan takabur. Dan iki sing sampeyan eling. Sebab itu wali-wali yang makomnya dhuwur iku umpama roh langit, roh aras, roh swarga neraka. Itu mereka yakin tidak menjadi jaminan dekat kepada Allah. Setan yo swarga, malah mantan penghuni. Paham? Setan yo neraka, wong ku habitate. Paham ya? Setan iso terbang ke sana kemari. Menjadi ini dibebasno berkeliaran. Sebab itu para wali, para ulama luwih seneng sifat-sifat iku tawadhu. Tawadhu ning Allah. Bukan mukasafah, tapi napa? Jadi wong wis keblinger do wiridan ben usaha sapa rojin. Maksudnya rojin kok kepen miripno raine kok piye. Tapi mboten bener ya. Lho nek tenan iki kula cerita mboten. Saya bertanggung jawab secara ilmiah. Itu tidak boleh. Karena yang bisa mendekatkan diri kepada Allah tawadhu. Nah, ketika tawadhu ini orang juga salah paham lagi. Ngiranya orang jenenge tawadhu sopan santun. Sampai Allah sopan. Gusti kula ngamalake Allah ya mesti jenengan tampi. Kalau salat bolak-balik ya mesti jenengan tampi. Itu dikira tawadhu. Itu sombong. Sing tawadhu tenan Gusti kula wis jenengan paringi salat nggih kula yakin jenengan tampa. Kula mboten terbersit pikiran kula nek jenengan terus repot kaya polisi boten mesti kula yakin kula pangeran jenengan ku ta. Itu sing jenenge tawadhu. Ainul yakin bi rahmaniyatullah. Sangat hakul yakin be ghufran wa iku sing jenenge tawadhu. Ya saya sama tak bedhei. Kowe dolan ning wong sugih. Sopan santun. Sopan santun mesti dikei dhuwit. Sopan toh? Tidak sopan karena ada unsur suudzon. Yang sopan adalah aku tak dolan wong sugih iku. Kok terkenal lomo, aku mesti dikei dhuwit. Sopan sing pede apa sing mamah? Sing pede. Ini yang kita salah. Kalau baleni, sampean dolan wong sing terkenal lomo, wong sugih terkenal lomo. Sopan di sing yakin dikei. Ambek sing mamah dikei ta ora? Sopan sing mantep dikei. Padahal pangeran ngendikane anak indah doni. Lho kok sering diloroi mbek kiai jenengan kok pede. Wong pede, mati itu khotimah bisa. Kok sakit pede. Aku ora tau terbersih di pikiran terus Allah itu repot terus ngangel aku. Gawe Islam kok wis diniati. Apa gawe aku Islam wis diniati pemateni wis mlebu swarga. Kita harus yakin, harus ainul yakin. Kalau sampai misalnya ingat begini, tapi kalau kan dosanya akeh. Dosa akeh itu urusan dosa. Asal dosa enggak sirik. Kamu perlu yakin bahwa hak nyepurane Allah itu melebihi dosa kita. Mulanya dari Sahihul Burda wali'an innal kaba'ira fil ghufrani kallaman. La'alla rahmata rabbih nayaksimuha ta'ti ala hasabil isyan. Iki lengi-lengi. Wonten kok ide ulama sufi. La'alla rahmata rabbih nayaksimuha malah ta'ti ala hasabil isyan. Justru rahmati Allah ketok jembar ketok luas. Karena ketika hambane maksiat, Allah isih rahmat. Allah tesih napa? Lah Allah ora rahman mestine hamba sing ditampa iku hamba sing taat saja.
Itu penting karena sampai sekali tidak berkeyakinan kayak begini, sampai dekat dengan setan. Itu penuh curiga mbek Allah, penuh sakwa sangka mbek. Dan itu bahaya sekali. Dan itu setan, cara setan masuk ning wong soleh. Ya, cara setan masuk ning wong soleh itu dia diingatkan kesalahannya, kemudian diingatkan terus sampai pada titik putus asa. Tari wangi ibadah puluhan tahun di mesti swarga. Tari wangi nyai bekar-bekar ya mesti mlebu swarga. Tari wangi ngene-ngene. Itu setan berarti karena dia menciptakan satu kegundahan dalam agama. Wong kowe amalan solihan kok gundah. Pangeran ngongkon kita ngamal soleh. Bareng kowe ngamal soleh gundah. Iku mesti akal-akale sih. Mestine saat kita ngamal soleh ya syukur ora kok gun. Karena kula bersolat ya syukur. Aku mantap sholatku di tempat pengiran. Lajiran mantap Gus Gus warga. Aku mantap sholatku di tempat pengiran. Mungkin saya tak sujudi pengiran, tak jadi pengiran. Aku mantap Gus warga. Gus warga cara ora penting. Tapi gak mungkin aku salah. Aku sujud ke pengiran kok salah. Pengiran banyak mantap disujudi. Aku mau tasbih kok salah. Kalau setan sinyal mau tasbih. Bisa iki lho kandhani. Umpama Jibril, Israil kumpul ngandani hak. Kowe mlebu neraka. Aku tetap mau tasbih karena enggak akan salah orang yang mau tasbih. Ya ora ana salah wong disujud ning pengen. Justru swarga neraka itu tidak penting, yang penting sujud mesti bener, tasbihku mesti bener. Mulane Kanjeng Nabi, kula bolak-balik matur, ngaji temundi belum. Nabi itu menyuruh orang istighfar, tapi tidak sesering Nabi menyuruh orang bertasbih. Mau nang ngandel kula. Saya bertanggung jawab. Nabi itu paling sering menyuruh orang supaya baca tasbih. Karena tidak akan salah. Tidak akan salah. Sebab itu bahasa tasbih itu yang diulang-ulang di Quran, di hadis. Sampai di istilah nona begini cuma iftitah. Subhanallah bukrotau. Allah selalu suci. Bukrotau asila. Dia waktu esok di sore. Surat Fatah malah luwih jelas inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Terus ada seperti wa tusabbihuhu bukratan ora ono wa tastaghfiruhu bener. Karena istighfar itu punya tingkat keriskan. Istighfar itu cukup dino 100 itu sudah bagus. Berarti nak istighfar standar 100 ya tasbih 1000. Berarti makanya harus lebih banyak. Paham? Satu itu kan cepet, Astagfirullah satu kan apa? Kenapa tasbih itu lebih penting? Karena tasbih itu satu-satunya wiridan sing setan ra iso nggodho. Paham ya global ini? Tasbih itu wiridan sing setan ra iso nggodho. Misale kula wiridan ngeten. Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Setan godhone iki. Wong kula ra muni, aku maca tasbih, aku muni subhanallah wa suci Allah. Setan oleh godho iki. Dan aku astagfirullah itu digodhog. Di pulau dengan 10 orang di swarga. Swarga itu ngelani dari mesti selingkuh. Jadi kelihatan sekali bahwa istighfar itu masih khasgun. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah itu ngendikan, "Wastighfaruna yaqtadi ila istighfar." Ini ngaji ilmu klasik. Rabi'ah Adawiyah itu kata-kata sing terkenal sing dikenang para sufi malah dhewe wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita itu tidak butuh istighfar. Mereka ada istighfar penuh nafsu. Jangan sampai di atas berwal itu pengen apa? Hadis pun apa pengen lugu? Ini suatu pengen apa? Benih dari kan bukan dunia terawat budaya. Kepengen enak misalnya nyebut wong itu tawangan itu orang kepengen enak, mergo trauma ibunya loro. Sebab itu Rabi'ah Adawiyah orang tahu ngendikan watas bihuna yahtaju itu tidak ada. Tidak ada dalam ilmu tasawuf watas bihuna yahtaju ilal. Karena tasbih pasti benar. Tapi nak wastighfaruna yahtaju ilal. Istighfar itu masih butuh. Tapi kalau tasbih enggak. Mesti bener kan? Mau setan belum mau tasbih mesti bener ya. Lu salahnya di mana misal? Makanya setan ditegur pengiran atau mau tasbih, mergo ditegur itu bener.
Sekolahnya di mana? Ini kalau warai sampai Nabi ngendikan wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan. Kama tamla'ani ma baina samai wal ardi. Orang boleh hadis wal istighfar yang laul mizan boten. Subhanallah yang laul kalimatan khafifatan ilal lisan sakitatani alal mizan habibatani ilar rahman. Mesti subhanallah walhamdulillah. Boten arah istighfar. Ini ono syariat kiai kok seneng istighfar. Niku cara kula ora pas. Kula seneng tasbih. Darane salah istighfar dadi salah no. Malah dia wong akeh. Tapi nek ono kiai atau siapa saja yang lebih menitik beratkan istighfar nang tasbih, tak kon ngaji meneh. Itu mesti tetap keliru. Jadi tenang. Karena untungnya tasbih adalah kita tidak berpikir apa-apa, hanya berpikir tentang keagungan. Waktu Kanjeng Nabi tidak muji tasbih entek ngamek. Entek ngamek. Corong Jawa entek ngamek ra golek. Wah, muji tasbih Nabi entek ngamek. Coba sampean donga istighfar dimulai napa subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah ya ini wajib. Semuanya itu bentuknya tasbih. Quran yang penuh dengan tasbih. Subhanallah wa inna tumsuna wa qina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi wa asya wa qina malah nak juz 16 ngantos juz 18 mulai setelah surat Waqiah mulai surat Hadid itu munsabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi mungkin surat Hasr ya sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma mungkin teng surat Jumat yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma lalu kula cerita pribadi kula niku kan kiai urip ning zaman modern ya rawan selingkuh rawan haram rawan korupsi rawan ra bener rawan bersekutu, bersekongkol, dan berkoalisi. Jadi kula niku ya tahu diri. Iman kula mau sepi. Jadi anak kula niku kula kandha bojo kula. Sampeyan anakku kok ora jeneng ana tasbih. Kabeh. Pokoke ana unsur tasbih. Lah maksudnya piye, Gus? Nek ana tasbih kan gak salah. Jadi sampeyan anakku cek bener cek salah. Pokoke malaikat rapat itu nyekso. Berkuwi niku tasbih. Tasbih artinya mboten tasbih. Malaikat nyekso salah alamat. Mau tasbih kok salahno. Saking pede saya, karena memang gitu. Setan itu paling raiso gudo wong maca tasbih. Karena dia berhubungan, bertautan, bersinggungan dengan kesuciannya Allah. Mulane ketika Kanjeng Nabi, aku ora tau roh setan cuwilik nganti koyo nyamuk, koyo marki wong sing maca. Setan ono azan mlayu. Nanti ngentut. Padahal kalimat azan rawa istighfar. Kabeh berbentuk tasbih. Ini tenang ngaji tenan. Kalau boten ati istighfar kok. Kowe tenang istighfar mesti mlebu swarga. Nggih mlebu swarga ben ngloni napa? Bisa. Lha ora tau mrapet jujur ae. Tapi nek wong maca tasbih kepengin apa? Rasane maca tasbih mesti kepengin nyudak pengiran kok. Mesti ra terlintas kok. Mun saiki tes kok. Padahal latihan ikhlas adalah satu ngamal tidak terlintas. Oh, karena kalau sanawal terlintas tuh, nggak apa-apa kan? Ilmu tidak Allah. Jadi apa saja istighfar. Nang sepuro, nang lebu. Tapi itu istighfar mau tenang apa istighfar sama orang terus gitu. Nggak apa-apa istighfar. Jadi ya istighfar ya, tinggal sendirian elek. Tapi kalau mikir perbandingan, karena kelebihannya subhanallah, kelebihan tasbih, itu orang terbiasa dengan alam yang suci. Kemudian setan ini kan alam yang enggak suci. Dua kali setan. Mulai kita diwajari, mulai sholat ya Allahu Akbar wa subhanallah. Engkau ketika tarawih, ketika witir, subuh, kudus, rabbuna wa rabbul malaikatina. Hampir semua kalimat yang diajarkan Nabi itu semuanya bentuk tasbih kalau nggak tasbih. Istighfar itu jarang. Yang hadis tentang tasbih istighfar. Wah, terus 1:1000. Mungkin lebih mas. Mungkin 0,sekian% banding ribuan. Ini penting kalau aturakan. Mergo setan. Iku paling gampang godhong mbek wong sing duwe kepentingan. Nah, termasuk ibadah sing rawan kepentingan niku napa ini tenang, kalau ngaji ini tenang. Sebab itu tentang hikam, tentang kisah,
sing diceritakno dawuh Rabi'ah Adawiyah wa istighfaruna yahtajuna wa ilal istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar. Istighfar sing mbok waca bolak-balik. Iku perlu diistighfari meneh. Terus dawuh Rabi'ah Adawiyah, tokoh populer perempuan di dunia apa? Tapi tidak ada dawuh maca takbir butuh istighfar, maca takbir butuh karena mesti bener ya. Sebab itu Nabi nak ngendikan subhanallah tak aneh. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan. Gitu. Kuwatah dawuh. Bahkan sampai nak maca tentang tafsir wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbi. Sampai delok tentang tafsir. Wal baqiyatu sholihat ay subhanallah walhamdulillah. Iki penting kula aturaken. Mergi setan ku nggodho wong apik iku ora dikon selingkuh kejara. Biasane ra gelem. Paham ya? Nggodho wong saleh kon selingkuh kan ra gelem mergo kejara. Tapi digodho lewat hadun nafsi. Lah hadun nafsi itu dimulai dari hal-hal yang kaya itu. Mulane wonten cerita teng kitab. Ini gak ana sanate, ana kitabe tapi ora ana sanate. Tapi cerita hanya di kitab ada tapi ora ana sanate. Ning kitab-kitab salaf itu diterangno ana cerita Ki Barsi. Ki Barsi itu terkenal di murid 3.000 iso miber kabeh saking saleh. Suwetan sak bola wadiane ditugasno ora tau sukses. Mergo tukang wiridan saleh. Akhirnya iblis sebagai kepala setan turun. Wah, enak ketua ya musuh ketua. Hasil iblis turun tangan. Iblis pinter. Dia mendel santriannya. Dia ini, saya belum masuk mondok dia tuh mondok. Nah dia ini misalnya dia mulai korom jam, ini 4 jam. Ya ini nyanyi 4 jam, dia ini 6 jam. Oh dia ini orang tahu menang. Misalnya dia ini foto selain kemis, ini foto bedino. Oh entek, oh dia ini ibadah atau menang. Fotonya kalah, ibadah kalah. Orang tahu menang. Jadi dia ini takut. Menurut umumnya uang mondok kene iki badhe kalah ya. Nah aku kowe ora tau. Rasane opo? Mulai setan mau wah, jenengan nonton wong-wong ora tenan iki. Nyata. Kulo nak mun salat. Mun 1000 rakaat, nyatane iki kesel. Nek eling dosa kula kepengin salat. Terus kesel ilang. Eling dosa kula kesel. Jadi ngono sing resep kowe nek ibadah luwih kuat timbang aku nggih, Pak. Nah, terus apa iki? Dan ate maksiat. Lha iki cerita iku bohong-bohongan ora tapi ana ning kitab. Iki nggo tamsil, nggo perban. Sama maksiat apa? Selingkuh, aja sing kejoroken, selingkuh wae kejoroken. Biar dikono wae. Selingkuh. Zina. Mateni wong. Gedeng dosa mateni napa? Oh, setan pinter. Ngeplay. Sing apa? Ngeplay, nyabu, Bang, ngoplo, Bang. Nyabu. Tata kesepakatan apa? Ngoplo. Dadi ora zina, ora mateni wong tapi napa? Ngeplay. Lah mulai dhisik ra jenenge toko minuman mesti sing jaga wedo. Mulai dhisik anggere maksiat ku parah ben apa? Wah, kok cerita Abu Jahal nggih ngoten. Dekne kok pengen menang nang iso pesta mbek penang. Akhire nyabu. Bareng nyabu ora sadar, akhire merkosa sing njogo. Merkosa sing wedok, berarti bar nyabu dadi zina. Akhire sing lanang kok bojone cah wedok mau teko ngalang-alangi dipateni. Jadi akhire dosa sing sementara dihindari ketekan ka. Bar nyabu zina terus mate. Sebab itu ulama-ulama teng fikih teng budi-budi ngendikan, ora usah gawe kelas men dosa. Kalau kelas men dosa mateni nomor 2 zina, nomor 3 korupsi ora usah gawe kelas men ngono. Dosa sito narik dosa liya. Kalau dia duit korupsi 500 juta ora kakan tingkah. Dhisik rondali pinggiran mbok anggap peti mbok diutang dene. Wong diutang ora ngarang duwe nafsu. Bodinya api kaya apa kowe ora ngarang duwe nak. Mergo duwe utang. Lah saiki walian di 500 juta pikiran beda kok regane iki to.
Lho nggih. Wong iku nafsu be ora, iku karek latar belakang pikirane. Paham? Jadi kira usah muni. Anjino ojo tapi korupsi, yo mergo dosa sita, yo lare dosa. Jajal aku sak penerangan. Akhirnya walhasil, Kiai Bardeso gagal jadi kiai. Mergo godane setan. Lah setan nak godho rata-rata ning gone wong saleh liwat ibadah. Ini ruang. Mulane ngendikane Nabi, setan wis putus asa disembah secara fisik. Dia ape godho manusa lewat hawa nafsu. Ini ngendikane ulama-ulama, hawa nafsu nak wong nakal yo dina mateni wong nyolong, tapi nak ning gone wong saleh hawa nafsu termasuk saat ibadah ndekne duwe nafsu dikompensasekno ambek mate. Itu paling bahaya karena sawangane apik. Wong ibadah kok dikompensasekno ambek napa? Misalnya kayak ngeten iki, contoh paling gampang. Mulane kula dadi kiai mun ndonga mbek pengiran Gusti muga kula niku rondo mreman nganti mati. Iku luwih nyelametno ikhlas kula timbang kusuk akhire ngrudu. Mumpun kula niati, sampeyan ora usah anut tapi nak kula ngoten. Misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kula misalnya dadi kiai. Mulang jenengan 10 tahun nganti ngalih. Kula ikhlas. Saiki samlarat tak keimanan, saiki bodho ben ngaji tak ulang. Ikhlas 10 tahun. Tapi setan pinter gitu. Suatu saat setelah alumni, dia mungkin beda partai dengan saya. Beda kepentingan dengan 10 tahun tak ulang. Liwannya aku. Kurang ajar. Itu berarti ikhlas 10 tahun yang sedang jalan. Ternyata bisa diralat dengan sekarang karena sedekah juga gitu. Sampai di Quran latu betilu sedekahatikum bil manni apa? Kue 10 tahun rumah saya yatim, ikhlas. Saat saya yatim, tak keimanan, tak keibu, tak sekolah, ikhlas. 10 tahun kamu beda partai, beda kepentingan, beda selera atau beda apa. Kue kemudian gak cocok. Tak rumah 10 tahun, jadi kok wani, aku kurang ajar. Ini bentuk-bentuk ibadah yang kemudian setan bisa memelesetkan orang menjadi bentuk syirik atau bentuk maksiat. Sebab itu Allah melatih kita setiap amalan solihan kudu mbok tasyakuri. Misalnya cara berpikir sampean ngeten. Misalnya kados kula, suatu saat Pak Rukin bangga, wah saya ikut para kena dinut, partai ini beda partaiku Islam, Gus partai ini nasionalis, mesti partai gue misalnya. Sampai santri sing khusuk-khusuk. Sebab iki ramene partai Islam, partai non-Islam artinya kafir. Orang nasionalis tapi non-Islam biasanya apa? Harusnya kalau saya itu ahli Quran, cara berpikir saya, alhamdulillah aku zaman rukun mbek rukin kok urusanku ngaji. Jadi saya iki pas ora cocok yo kepin, wong pas rukun ku apik, pas ora cocok yo kepin. Untung pas rukun kok urusane apik. Harus disyukuri. Kira-kira pas rukun urusan kong kali, karena ya banyak pas rukun urusane kong. Kira-kira hubunganku pas rukun urusan ngaji, ora urusan apa kong. Tidak boleh kamu meneruskan. Tak ulang ngaji kok jebule ngono. Lah itu setan pinternya di situ. Sama. Bersesok juga cara berpikir salah. Harusnya ibadah semua yang dia lakukan disyukuri. Dia enggak usah berhenti nak kalah ibadah. Lan kula nyuwun sing ngaji kula teng mriki, nek sampean status ijek fakir, ora usah kepengin kaji. Karena berkompetisi dalam ibadah itu menjadikan tidak suka. Kita belum larat, ya sabar. Kita belum di duit, ya kaji. Ya itu saja, agama mengajarkan begitu. Ini kalau tenang, ya cerita dengan kapasitas ulama. Ada orang miskin rawuh ning Nabi, iri. Hadis sahih ini ada syaratnya hadis sahih. Kemudian orang miskin itu matur, ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil amwal, yasumuna kama nasum. Wa yusalluna kama nusolli wa yatasaddaquna bi fuduli napa amal. Ya Rasulullah tek bejane tangga kula niku. Nggih salat kados kita, nggih poso kados kita. Tapi duwe kelebihan sering saged cedhek. Liwat iri apik, paham ya iri apa?
Nabi ora kok jawab yo wis nak ngono tak dongakno sugih mboten. Jawab Nabi, apa perlu kamu saya tunjukkan satu amal di mana kalau kamu mengamalkan itu akan melebihi dia atau paling tidak sama dengan dia. Iya ya Rasulullah. Dia ya Rasulullah. Nabi carane marahi Nabi itu malah lucu. Pertama yang disebut tentu inna bi kulli tasbihatin sedekah. Oke maca tasbih ya wis. Lucunya mana Nabi dakwakan wa kullu sulama minan nasi sedekah. Setiap roh, setiap inci dari badanmu, dari jasadmu, setiap inci dari tubuhmu, itu ya sudah merupakan wa amrun bil ma'ruf sedekah, wa nahyun 'anil munkar sedekah. Sampai Nabi nyebut sesuatu yang biologi. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat itu protes, ya Rasulullah, ayat di ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajr. Masuk tiang nekani syahwat untuk kan? Jawab Nabi, alaisa lawa doa fi haramin akan lagu wisru. Umpama ini salah letak apa ora dosa. Naam ya Rasulullah. Ini penting kalau aturakan terniki, karena kalau setan goda orang soleh itu dimulai dari selera ibadah, karena orang soleh tidak punya selera maksiat. Kali pulau marah. Pulau ngalim lah. Terus, nak pulau misalnya di selera ibadah, aku ngalim orang kelar kaji, orang ngalim iso kah? Aku ngalim kok kasut itu untuk aliran kondi. Itu bahaya, berpikir begitu dong. Aku ngalim iso kaji, kurang ngalim kok iso. Itu bahaya, berpikir gitu dong. Harusnya ada usah gitu. Karena dia kaya, maka harus beribadah haji. Aku ngalim, bacaku yang murah. Sebenarnya ada duit, lagi kena kitab wajib. Jadi urusannya ya dewi-dewi, kono-kono soleh lewat kasih, tak soleh lewat liane. Dan Islam mengajarkan itu. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Karena sekarang itu banyak kesalahan yang dipaksakan. Ada orang kiai cilik mulang santri 5, ini biasanya santri ini 10. Aku kapan mulai santri? 10. Kalau nak mulang santri 5 ora ibadah. Ibadah ngenteni nak mulang santrinya 10. Drengki kok kemas ibadah. Paham ya? Drengki kok kemas apa? Mana mulai saiki sing pede nek ibadah. Suwantri stok ulang bengak-bengok pede. Misalnya di luar wong iki cilik mulang kita bengak-bengok lah muridnya 100 nang pantes. Apa nak sitok gak ngamal? Sitok yang ngamal 100 gini apa? Paham ya? Sing pede. Karena ini penting. Setan nak bodoh lewat nafsu ibadah. Nah, dari sini ini ketika ada sinten Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtajun apa? Karena istighfar rawan sajum nafsi. Sementara tasbih di mulai malah ngaji ini latih betul. Sesering mungkin baca tasbih. Wa subhanallahi bukratan. Ya, satu ajaran-ajaran ulama subhanallah bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Kan tenggene riwayat Muslim, Nabi itu ngajari baca tasbih yang paling komplit. Ya, jadi Sayyidah Zainab itu sering wiridan, nak baca teng masjid itu wiridan suwi. Dari Nabi penak, nak tuh wiridan suwi ku repot. Mergo dene wong wedok urusane. Kita tak wari wiridan sing mbok waca ping 4 wis ngalah-ngalahi wiridan sing suwi iku. Terus wiridan nakalan. Nabi ya duwe wiridan rada nakalan tapi akhirnya hebat. Jadi ini kok jadi masalah oke ini ya diwarai ya. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimat. Subhanallah wa bihamdihi ya Allah jenengan selalu suci. Adada khalqihi kabeh jumlah makhluk jenengan teng alam raya niki. Kabeh maca tasbih teng ada napa wazina ta'arfi lan maca tasbih juga sing dadi pepaese arat jenengan. Biasanya nak nyingkat wiridan itu ulama mulai zaman Nabi Muhammad nganti saiki iku liwat wiridan. Ya nakalan tapi diterima Allah. Itu gale sampean wiridan sing tahlil ngoten niku ora wiridan nakalan. Ulama zaman korkan zakirul wa qala an dikrikal
Modal tasbih pendak tahlil wae terus diringkes pokoke kula eling jenengan kula maca karo kadzakirun wa ghafala ang dikrikal. Apa muni setiap saat kok bulete ra karo. Lha iku artine pokoke Gusti jenengan iku suci lan jenengan maca selawat teng Kanjeng Nabi kapan saja. Cek ana sing eling, cek sing lali sedang lali gimana opo. Kula maca karo kadzakirun wa ghafala ang dikrikal. Itu memang wonten. Wonten wiridan yang untuk meringkes niku diringkes ada dakhol gigi. Nak tengene taklil diringkes ulama zakaro kadzakirun apa fala antikal. Nah, sing dadi masalah fikih. Sing ulama sak donya akhire ra iso jawab dadi istilahul mazhab terus kalah-kalah. Iki nek ana naik KUA niku mesti rada tersinggung, tapi ini mang hukum fikih. Tolak baik, ini rumah tenan. Tolak baik, yaitu tolak sing wis ra iso rujuk kecuali bojone rabi mbek wong liya. Iku cara fikih disebut tolak. Iku cara fikih Syafi'i sing terkenal ing Indonesia, sing dadi standar KUA. Niku mau cukup muni tolak tuki salasan. Kowe tak tolak ping. Ini kan nakalan. Wong tolak tuki, kowe tak tolak ping 3 dianggap dadi baik. Saiki diwalik. Kanjeng Nabi ngendikan, nak seiso sedina maca istighfar ping 100. Apa cukup misalnya kene astagfirullah mi'ata marrah. Astagfirullah mi'ata napa? Artinya Nabi ngomong istighfar ping 100 kan astagfirullah sampai ping. Lah nak ngono ben dadi tolak baen kudune muni tolak tuki. Ora kok muni tolak tuki. Ruang tak dibandingkan itu terus fakir dari ruang. Misalnya penggalih kan gitu. Misalnya tolak tuki salasan. Kue tak tabuk ping 3. Jodoh bisa dong di ping 3. Biarai tabuk ping 3 ya nak jodoh ping. Nanti cara fakir tolak tuki salasan dia anggap tolak nopo. Mulai dari Imam Suyuti itu termasuk masalah fakir yang bingung no ya anti. Tapi memang khas ulama, khas akademik menyang sing antik-antik niku termasuk wong wiridan sedina sungi ra kuat terus diwakili pokoke ada gafal. Moto selawat terus ra kuat terus diringkes ulama zakaro kadzakirun wa qafalan dikrikal. Itu memang masalah-masalah unik sing dadi rahmate Allah wong ra iso sempurna kok disempurnakno liwat jalan Pokoknya Gusti dengan suci terus setiap saat. Jadi moto tasbih ping 100 kan apa? Ya Allah wa subhanallah setiap saat. Lho iki Jawa ngoten kanten. Lho sampeyan nak rapi iki ngalim. Nak muni ya. Alam annahu la ilaha illallah mesti ditambah fi kulli hal wa zaman. Karena setiap saat itu kok dene moto lelo terus kan ngelang. Butuh makan, butuh pidato, butuh kaspo, kampanye macam-macam. Jadi akhirnya mesti dia nanti akhirnya Fa'ala naula ila fi kulli hal. Kadang fi ayi zaman. Ya maksudnya itu gue ngakali, nak lewat setiap. Tapi dia ora usah moto setiap. Jadi ini tenang. Jadi yo ono yang ngono iku yo, nek pangeran maklumi. Mergo ono tanate. Paham ya? Ono napa? Mergo zaman Nabi rasa ijazah sering wiridan terus kon ngringken. Nah, mergo kon maca tasbih terus. Akhire saya ijazah nak maca tasbih. Waktune rantek terus kon ngringken. Subhanallah wa bihamdi adada. Tapi sampean iki ora usah ngringken biasa-biasa mawon. Wong kula mawon sing sibuk kan mboten kula ringkes. Kula niku sedina niku minimal itu kalau yang riwayatnya Zainab itu 4 kali. Nak wiridan kula niku maca surat Sabbahan itu hampir sering. Mulai kula cilik nganti kula lunga teng budi itu mesti maca surat Sabbahan. Karena nggih kula bangga betul. Artinya bangga niku tak anggap wiridan paling aman. Ora perlu istighfar, gak perlu prosedur mesti bener ya. Jadi tak ngenake daripada wiridan rawan salah atau mesti napa? Mulane tenggene ceritane Nabi Yunus. Nabi Yunus iku dakwah ning kaume. Kecewa minggat. Tanpa diperintah pengiran. Itu cara Nabi ra salah. Wong Nabi kok mutung tanpa diperintah.
Tapi Nabi Yunus pinter. Barang mutung ning gone lunga minggat. Dia numpang perahu nelayan. Barang numpang perahu kolang kaling, pokoke walhasil intine rumuse kudu bebane dikurang. Fasa hamaka naminal mut hati. Diundi bolak-balik sing kena dene. Walhasil sing kudu dibuat Nabi sinten? Barang dibuat dipangan iwak. Karena ini diri iwak ada yang ora istighfar. Mulane kula yang masuk pengagum Nabi Yunus. Ini ora istighfar. Ning gone Quran sing diceritakno falau la annahu kana minal musab. Paham? Jadi wong mesti kabeh. Subhanallah la ilaha illa anta. Lagi muni ini kuntu minat. Tapi dene ning Quran sing diceritakno falau la annahu kana minal musab. Bukan minal musafirin minal. Kalau saja dia saat di perut ikan tidak baca tasbih, pasti tak biarkan begitu ya. Berhubung baca tasbih tak selamat. Ini kalau kan urip ning zaman akhir rawan salah, ya rawan macam-macam. Nah, cara wong sing gedeng rawan perselingkuhan agama dan kekuasaan pun cara wong. Oh, ini lagu penak komentari dia ini politik dari perselingkuhan agama dan apa? Awur. Cara sing politik dari kiai wae membela agama lewat kekuasaan. Dari sing lakoni yo. Nasruddin lewat apa? Kekuasaan. Lan kula nurawan resiko dari zaman akhir. Kula wiridan kula nganti sami subhanallah. Anak-anak kula lak jenenge tasbihan ya tak jarang. Ben malaikat ben ali ben bingung wis amat cara kula lho itu terinspirasi oleh Quran boten nafsu boten. Yunus nabi salah. Jelas salah, Nabi kok mungtung. Tangan pinter deh, wiridane jalan pintas. Boleh wiridan yang aman deh. Kalau lah andaru karena nama minal, masapi. Kalau dua riwayat malih, orang wong disiksa teng neraka. Ini teng hadis. Puluhan tahun neraka. Wiridane ya Hanan, ya Manan. Ini ora tahu, ya ora istighfar, ya Hanan, ya Manan. Yo asik kan pengira. Ya menilai dari lebos wae ini tetap. Malaikat kan bingung, malaikat malik. Iya, di sana rokok bengok-bengok, tak apa malah sih kan gitu. Di luar malaikat, lu pengen ngin rokok, kok itu gini. Soalnya rokok, tapi orang tahu kecewa sampai pengiran. Soalnya pengiran butuh terus dipuji, butuh terus disanjung. Wah, kok kecewa sampai apa? Seneman keliru. Jangan rokok lah, gak kecewa sampai pengiran loh. Ya, mana. Akhirnya pengiran, tak apa-apa. Kira wong sing padha neraka cek wiridan iki ngerti. Ana, nanti tanah. Kenapa kok tetap wiridan? Wiridan setengah salah to Gusti. Wiridan terus apa? Ya wiridan swarga. Oh, wiridan ora kana salah, mesti apa? Tapi nak ora sampean foto-foto bener nek swarga lah ya. Kok swarga. Lan iku lha zaman bapak kula almarhum. Nah, wong Wahabi itu kan no gedeng ziarah kubur. Wong NU seneng ziarah kubur. Dari bapak. Mari wong NU nak jawab itu ya salah. Senengane golek dalil tentang halal ziarah. Nah, golek dalil itu rontok maksa. Piye wae ziarah kubur tahu dilarang Nabi. Untuna hukum an ziaratil dilarang diolehno. Ala wajibu. Dilarang di enggak mungkin barang bagi oleh, kok merucut jadi sunat. Masa bar haram menculok jadi pantasnya bar haram juga menculok jadi Jawa. Masa naik kelas kok bar haram menculok jadi itu orang seperti ya kemenculok tenung bar haram kok menculok jadi umpama bar haram bukan apaman suwe terima jadi Jawa. Kalau bapak mau tahu kita kalau membahas nah, dia ngalin kesenangannya wiridan di kuburan. Senangannya ziarah rokok. Jadi apa ziarah kubur? Aku mau la ilaha illallah. Ya kadang di masjid, kadang di kuburan, kadang di jalan. Apa cara aliran mau la ilaha illallah syarat ini masjid, berarti di jalan rawalan yang terminal. Aku mau la ilaha illallah, kadang di masjid, kadang di jalan, kadang di kuburan. Jadi apa aku ziarah kubur? Ora iso jawab ya. Aku tak kenal, jadi orang. Bapak pulang murah. Mana pulang murah aja di tanah itu. Tak mana kita rembang sih kenangannya bapak murah.
Gue senengane dolanan kalian tiang-tiang awam. Iku lagi nih. Bapak lu wis dadi gede mun sepun, senengane teng pasar maro. Cuma ini kamu deh. Lu ana ini lu kabeh, terutama kalau parah. Orang ini tadi biasa marung teng pandangan terbunyi. Ya sering digeratin pun kesulitan sampeyan. Marah di kabeh. Pun wis baru kae, semua kadang yo kon bae, kadang ora, wae tenang marung boleh. Iku ora kejen. Cerita waktu dia kubur, aku mau jalan-jalan. Cuma kadang yang masjid, kadang yang dalam, kadang yang terminal, kadang apa? Ini dulu. Apa kue wani larang? Lain-lain luar itu kudu diwasa nih gini masjid. Wani jadi aturan Islam. Ya apa Pak Kiai, jalan luar baik terus, ya baik terus. Cuma kadang mataku nih bis. Ini enak, nganggu kan enak. Mungkin salah ini wilayah. Nah tapi salahnya berarti masalahnya tuh enak nih ziarah kubur bolak-balik sing rawan salah aldun utang make kepengin jadi caleg jadi golek kuburan. Nah bolak-balik sing mari salah naik terkait aldun. Lah iku ora usah kuburan yo. Mbok moro rodo, moro Ka'bah ora perlu aldun nafsi ya sah. Bolak-balik kan sing aldun nafsi potensinya apa? Jadi kalau udah kubur, aku mau jalan-jalan itu kok. Delok aku jalan pas ning kuburan, kita mau coba. Cuma kadang yang masjid, kadang yang terminal, kadang yang dalam, kadang nih. Jangan aku terus bener deh sangat. Jadi kalau udah kubur, aku mau jalan-jalan waktu apa? Kalau lagi nanti, yang era saya, kalau lagi nanti ngalami, saya itu pernah ketemu orang yang cara berpikir Wahabi, dia menyoal tahlil. Saya sendiri termasuk modern ini masalah tahlil, artinya modern ini. Nah, itu nak raya apa yang di swarga sama di tahlil, nak raya elek ya sakit yang tahlilan kesel. Artinya saya berpikir juga praktis. Cuma masalahnya kan, lebih kalau nanti ketemu itu apa betul itu ada hadisnya, hadis tentang tahlilan hitung dinami. Kita tahu ya. Nabi itu ora jenis jurkam, ora jenis mubalik. Jadi orang kabeh perkara dikomentari. Kok Nabi jenisnya ketang? Jadi sebenarnya aku ya takut sampeyan. Masuk numpak Honda Astrea ono hadise. Paham ya? Mbok sampean mangan ing KFC apa ono? Ora kabeh perkara takon ono hadise. Nabi Jalalain ono hadise to ora? Ya ora ono hadise, wong Jalalain zaman Imam Suyuti. Kaji Nabi sedurunge Imam Sinten. Tapi ada panduan umum dalam Islam. Yaitu dalam Islam ada panduan man dzakaroni fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Ini hadis sahih. Wa man dzakartuhu fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin. Wong sing eling aku, ini hadis qudsi. Wong sing eling aku ning atine, aku ya eling ning atiku. Ngendikane Allah nang hadis. Tapi nak eling di depan umum, aku yang eling-eling wong iku di depan. Jadi anggap ae wong wiridan tahlilan anggap ae wiridan eling pangeran masal. Jadi nak pas dhewean eling pangeran pribadi, nak ape wong akeh eling pangeran. Salah mbok istilahno 7 dina 40 dina sehingga mlebu bid'ah. Mergo mereka cara pandang ngitung dina iki bid'ah, 40 dina iki bid'ah. Lah oke lah, saya sepakat itu 7 dina bid'ah, 40 dina bid'ah 100%. Tapi kue iso bid'ahno kalimat thayyibah. Kue iso bid'ahno kalimat sing dilantunno bareng. Ya iso Pak Bale ya kalimat thayyibah tetep lolos. Umpama ora lolos ku nafsune. Misale nafsune sebut ben bojoku dhisik salalang saiki tak sewakno santri ben disepuro. Lah iku sing hadul mergo order paham ya. Terus kira kan order lawan hadul. Karena soal yang pengenan baik secara pribadi maupun ngajak orang lain secara massal pasti napa? Itu sing disebut Quran antaku mulillahi masna wa furada tsumma tatafak. Untuk menghadap Allah itu boleh sendiri-sendiri, boleh berkelompok. Ngendikane Kanjeng Nabi ngoten, wa innahu hayubali bihi malaikatan. Dan Allah itu berbangga-bangga kepada malaikat saat roh kawulan Allah zikir bareng-bareng. Misalnya ngeten nih.
Kulo ngaten iki pas ngaji, eling pangeran ning ngarepe wong 50. Allah nyebut kulo ning ngarepe malaikat minimal 50. Dan Allah bangga sekali. Mulai kados kulo jenengan ngaten iki, ngendikane kan Nabi, ada masalah-masalah di mana ganjarane manusa kados kulo angkatane jenengan lebih tinggi dibanding sahabat. Tapi ya ini jangan salah paham. Apa itu ya Rasulullah? Yaitu zikrullah wa mahabbatur rasul. Ingat Allah dan mahabbatur. Kenapa demikian? Ini ceritanya jadi bareng Allah kagum. Misalnya Allah dua sampai wali ning dunya sing wiridan sampai ngeten iki jaman. Kan janggal Mas. Gusti. Jenengan ngelem rukin Mustafa kok berlebihan. Bicara jelas jenengan ngelem kok napa? Berlebihan. Jadi Allah darene. Kok rukin eling aku. Mustafa eling. Ana eling jenengan kula luwih eling. Wong kula parek jenengan. Ya Allah enak. Aku eling aku buang kene ning ngarepku ora eling. Iku ora aku. Eling ora karepe. Tapi tetep iku aneh aja. Lan Allah ku gawe abe imane juru-juru kita ku gawe. Ora karepe kok nglakoni. Mulane wedine setan ning Allah ora pati ditampa. Wajar ae setan wedi Allah, ngene ra swarga, ra neraka, ra Allah. Tapi nek wedine kita ning Allah gak wajar. Ora ora kok wet. Iku Allah gawe. Pengerane gawe aneh. Wong ora ora kok wet. Malaikat iku imane malaikat iku dhuwure iman manusa. Iman kula mbek iman malaikat iku cara Allah dhuwure iman kula. Mergo imane malaikat gak aneh, buangku nek roh iman. Buangku nek roh gak. Mulane ketika malaikat janggal, ya Allah, kenapa engkau begitu bangga sama hamba-hambamu di bumi yang ingat engkau? Padahal mereka manusia yang sering dosa, sering salah. Dari Allah, hal ro'auni. Ya, segala hadis semua hal. Apa mereka melihat saya? Jadi malaikat, lah ya Rasulullah. Ya, lah ya Allah, tidak melihat engkau. Ya, mulane ra wajar. Kowe eling aku iku wajar. Mergo parek aku. Mereka gak roh aku. Eling. Begitu juga menyangkut sahabat. Sahabat itu lebih afdal ketimbang kita jelas. Jihadnya lebih dari kita jelas. Swargane sadure kita jelas itu musmalah. Tapi ada hal-hal di mana kita lebih unggul daripada sahabat. Ini ketika kita iman di Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena nanti juga gitu. Kenapa ya Rasulullah engkau begitu memuji para orang-orang yang iman di kemudian hari? Jadi Nabi Abu Bakar, kowe iman be aku roh aku, yo menani aku. Lah wong yo ora roh aku, tapi napa? Iman. Sehingga Nabi kagum ngomong agak roh aku tapi napa? Nah, sampean bangga, ya sekali-kali bangga. Ya Allah, dengan segala ketidaktahuan kita, dengan segala ketidakjelasan kita, boleh kula luwe paham ya? Jadi kadang orang roh ya keunggulan, paham ya? Orang roh apa? Ini bukan hadis suci besar. Sampai Allah saat pertanyaan Allah, aku nyembah aku malaikat, tak kok mau kepengen apa? Mereka ingin surga ya Rasulullah. Ya Allah. Hal ro'au al-jannah, apa mereka melihat surga? Lah ya Allah. Duh imane tambah meneh. Ra roh swarga ya iman ya Allah. Wedi apa ya malaikati? Apa mereka takut neraka? Apa mereka pernah melihat neraka? Tidak ya Allah, imane tambah meneh ora roh kok napa? Ini tenan hati kok. Mane bangga, wae ngaji kula kok anane bangga syukur. Lho tenan kula wajaran kula panjenengan wis jelas ayate jelas ayate sorry. Fattaquwa la'allakum tashkurun. Jadi Quran ku ana wong kon takwa ben iso dadi syukur. Fattaquwa la'allakum napa? Iku isi ibadah era syukur rugi. Lan kula ibadah beda. Gusti malaikat wedi jenengan buangune ning ngarepe rawat. Kula adoh wedi. Berarti kan keren Gusti. Mau adoh kok napa? Tinggal di guru kan biasa, jarak jauh kok betul murid taat. Kok jarak jauh kan apa? Bagus. Enggak apa-apa, biar gitu gak
tertaken. Wa may tawakkal 'ala Allahi fa innahu 'azizun hakim. Walau taruh pamane ngali sira ya Muhammad wa Muhammad ityata fa ing dalem nalikane mateni bilya iwata ityata wa fa ityata wa. Alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir sapa al malaikatu malaikat. Ya tribuna hale padha mukuli sapa malaikat hal wujuh ing pira-pira wajah-wajahe alladzina kafaru adbaru lan dubur-dubure alladzina kafaru. Di maqami aklan pira-pira martil. Malu to malu to apa muter kan? Martil apa palu to. Pukul min hadidin saking wedi. Waya turunan padha ngendikan sama malaikat lagu maring kufar hukum dikono sira kabeh aja bal hari ing siksa sing apa. Ayin naro tegese neraka. Wajah kula te japi laula ra'ayta kene ningali sira amron ing perkara adiman ingkang nipurna kanggo. Dari kata adib te mengono-mengono nyiksa ujimas perkara kedamat kang wis dhisikno apa iki kumpira tangan-tangan sira kabeh. Abara nembungna sapa Allah biha lan aidi. Duna wiriha ora kasaliyane aidi. Maksudnya niku sebab tangan-tangan mereka. Padahal kan perilaku kadang gak nganggo tangan, nganggo sikil, nganggo macam-macam. Di anak aksara afali krana sak temne ajake penggawean itu jawalu iku den lakoni apa afal biha kelawan aidikum. Wa anna wa lam satamne Allah ila saurana sapa Allah. Iku bizal lamin kelandat sing dolim. Ebidi zulmin dikece kelandat sing tau dolim. Din abisi maring pira-pira kabeh. Allah ora bakal dolim. Sebab iku fayu adzi baru mongko ora bakal nyiksa sapa Allah mung ibad diwiri dan bin kelawan tanpa dosa. Wa alam itu